Selamat malam, Wilujeng Dalu Nduk Cahayu. Selamat malam, Wilujeng Dalu juga Mas Dan. Alhamdulillah, suwi ndak ketemu karo dirimu, wong ayu. Iya, lama banget terakhir tahun sapa muni sewu kuwi mau. Wong aku sewu rong lair kok ya. Pinten. Tahun 2025 atau 4, Mas? Wah, kula malah kesupen, Nduk. Oh iya, saking lamanya ya. Iya. Nggih mau salim dulu. Oh nggih, Nduk. Boleh? Boleh no, Nduk. Oh, Yo ngene iki lho, nggih. wong sing ngerti tata krama unggah ungkuh Kula ket sopan santun subosita tata krama. Sampai kenekan nafas ki piye dalane iki. Wong kula ket alit nika nggih nderekaken jenengan nggih Mas Akbar. Masih ingat atau tidak, Nduk? Pertama iku nyusul Mas Akbar itu kelas berapa? Anu masih ingat ora? Masih Kelas berapa, Nduk? kelas 3 SD di Gor Kediri Kediri apa Nganjuk ya? Nggak dulu? tahu aku, ning Gor Kediri nggak tahu no aku. Wong aku Nganjuk entuk berarti. aku entuk HUT Kediri mundur. Ya, Iya, pasti kelas 3 SD nih kelas 3 SD. Ya, masih ingat ya kelas 3 SD? Masih. Sekarang sudah lama tidak jumpa, sudah kelas berapa, Bu? Kelas sakniki Ya, sekarang kelas 3 SMA alhamdulillah Mas Dalan. kelas 3 SMA ki ibaratnya wanita itu sudah masa pubertas, Nduk. Iya, betul. Ibaratnya lagi wiwit-wiwitane seneng karo lawan jenis. Oh, gitu. Tapi sampean eman-eman karire, Nggih. fokus ke karir dan pendidikan dulu. Iya. Ya toh? Nek pesan positif dari Mas Akbar itu Apa? Napa? mbok lakoni kenek, nek ora mbok lakoni ora apa-apa. Ning iki hanya pesan positif. Wong sing luwih tuwa ki nuturi wong enom ora apa-apa. Nah, nggih monggo. Nek iso sampean ki berkembangnya karir, nek iso aja pacaran sik ya, Nduk. Oh, gitu. Hmm. Nyapa, Mas? Nyapa kok halah ki lho. Loh kalau Tuturi pacaran, kok ya. kalau sampeyan masih kelas 3 SMA, Nggih. masih kowe kok wis pacaran, itu terbagi konsentrasinya. Iya, betul malah bingung ya Mas ya antara karir dan pendidikannya kan jadi bingung gitu Kepyoh. ya. Heeh. Jadi arep fokus nyinden, arep fokus karir, ngono kuwi kudu ngabari sik. Kayak Nyinden sofa. kudu VC sik. Sopan tak kuwi? Kan harus ada masuk ngono kuwi menjaga hati seorang ngono kan termasuk beban loh. Iya. Nah, itu harus dihempaskan jauh-jauh, fokus karir, fokus pendidikan. Nggih. Ora sah nyontoh sapa-sapa, Nduk. Nyontoh Abah. Nah. Abah. Masya Allah. Abah Akbar ya Mas ya. Jangan suwe ra ketemu dadi Abah saiki. Apa abuh? Anu, Nduk. Wah, tapi sampean yo perkembangannya luar biasa, Nduk. Nggih. Sampean ini dhisik pertama kelas 3 SD, Mas Iya. Akbar sampean ini sak benik tek ngono lho. Nggih, Saking jenengan. cilik. Bedanya jauh kok Mas, aku dulu pundek kecil ngono. Wah, jan cilik tenan kok, Nduk. Kayak adiknya yang di pinggir sendiri namanya siapa? Wah, malah luwih Luwih cilik. cilik ya Mas. Luwih ya, aku cilik ya. sampean ki. Sampean kuwi ning saiki perkembangannya hebat luar biasa. Alhamdulillah Mas Dalan. Mas Akbar itu selalu memantau perkembangan karirnya setiap sinden sapa-sapa. Oh gitu. Siapa saja ya berarti ya? Wabil khusus sampean. Oh, sinden A ki ku karire saya apik. Oh, sinden B oh karire saya apik. Termasuk sampean. Ngono to. Alhamdulillah Mas Akbar. Yo anu Dik, anu sik, Duk. Salam-salam. Gimana? Salam-salam. Iya, alhamdulillah. Samenika saged sowan datang Dusun Depok ya Mas. Dusun Dalan. Depok. Dusun Depok, Desa Sumberjo. Sumberjo. Kecamatan Gundang. Gondang alhamdulillah. Kabupatene Nganjuk. Nganjuk. Ora lali aku no. Iya, heeh. 3 hari di Nganjuk Mas Dalam. Loh, iya ta? Iya. Masih ta? Hari ini sama jenengan. Heeh. Besok tanggal 5 sama 4 kalian Bapak Kangko. Oh iya.
Karo aku sik, Duk ya. Enggak. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya warga masyarakat Dusun Depok nggih khususipun kagem sedaya warga perangkat desa nggih. Perangkat desa. Bapak perangkat desanya di sebelah sana ya, Mas ya? Iya. Oh iya, jauh sekali sugeng dalu Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa. Desa Rawuh nggih. Rawuh tadi sambutan sore, Oh, Duk. sampun. Alhamdulillah. Menyapa warga masyarakat. Menyapa Mas, bejan dingin sekali. Panjenengan mboten kedinginan Bapak Ibu. Pon sangu minyak kayu putih to nggih? Minyak kapak? GPU? Paracetamol? Kok kabeh minyak merek minyak mbok sebutnya to, Duk? Nah, itu kan kesehatan kan nomor 1 toh Mas Dah. Ambak jadi ambak gur nonton wayang iki kudu sangu minyak-minyak ngono, Duk ya. Iya Mas, aku juga. Loh. Jenengan juga Mas, harusnya. Mas Akbar juga. Heeh. Tadi ngaten iki nek dalang ngaten iki minyak-minyak apapun sudah sedia di tas. Bawa apa aja? Belum banyak minyak. Banyak. Wes aja, Duk. Kleru lho, Mas. Aku arep leko karo kowe wis cilik. Aja. Enggak. Wes, doa terbaik apa, Duk? Doa terbaik ini bersih dusun ya Mas. Dusun apa desa nih? Dusun, dusun. Dusun, bersih dusun Depok. Oh, iya. Pokoknya doa yang terbaik semuanya. Mugi-mugi panjenengan sedaya pinaringan kesehatan. Amin. Kabagas kuarasan kawilujengan. Amin. Sing dereng gadah putra, mugi-mugi enggal pikantuk putra ingkang soleh-solehah, putra-putri ingkang soleh-solehah. Amin. Sing dereng pikantuk jodhonipun, mugi-mugi enggal pikantuk jodhonipun nggih Mbak, Mas, dayanipun. Kowe ketok ndongakne nyemoni aku lho, Duk. Iya ta. Ya ora apa-apa ya tak aminin, Duk. Ya, Ngomong semuanya doa. loh Mas ini. Iya. Pokoknya doa terbaik mengalir buat panjenengan sedaya. Suwe ora ketemu kalih panjenengan nyicipi suaramu sak langgam apa sik, Duk? Pengen aku sampean bowo sik. Bawa. Nah, wis bebas merdeka. Bowone apa? Ora ngarani Mas Akbar. Pelak slendro kena. Oh, pelak sendiri kena. Ayo. Tadi Ireng, Mas. sak mardikane sing gender. Iya. Nih, Teng loro ya. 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 Apa? Ya, Jat. pelak nih. Asmaran dan asmarangan mboten apa-apa. Wah, boleh, Duk. Boleh, bebas. Ya. Mangga. Aja turu sari Dewa nganglang jagat nyangking pekor Nduk Lintang, Dalam. sampean kan dulu suring toh, gabung Astabrata. Nggih. Nek pancen sampean suring ikut Astabrata dulu yang lama, Ya, sampean jek eling apa ora? Kenal apa ora? Astabrata sing mbok kenali sapa ae, Jajal. sing tak kenali sing tau duet karo aku mbiyen. Siapa namanya jek eling? Mas yang brengosen apa yang kumisen ininya itu loh, siapa namanya? Yang brewoan itu siapa namanya, Mas? Ya. Mas, nyawang aku ta, kok yo lali padahal wis tak sebut nih ciri-cirine. Salahnya rambut cukur, jadi aku eling. Mas siapa Mas?
Namanya aku lupa. Oh iya Mas Tian. Ya itu salah satu saya masih ingat Mas. Oh salah satu masih ingat ya. Nggih, Mas Tian. Mas Tiar sopone sing kenal Astabrata nek pancen deket karo keluarga Astabrata, sing kenal sopae Mas Tiar 1, minimal 3 jajal. 3. Dilarang sinden oh ya, dilarang sinden. Oh iya iya. Heeh. Mas pengendang. Sopo asmane nek Siapa pancen. ya? Mas Dudonaku. Mas Ayam. Kuwi anake, Nduk. Dalam Anake. Oh, anake. Oh, piye to, Mas? Oh, Mas Arya. Mas Arya. Iya, Mas Arya. Kurang 1 sapa no? Ayo. Lek Heru. Gumbul aku. Maket ket nawa ket kula kecil niku sing nyeneni nggih. Om Heru sing yang benerin saya kalau salah liriknya, yang bantu saya matur suwun nggih Om Heru, terima kasih. Gua lah niku karo Nah sithik-sithik. ya toh Mas, dan tapi malah membangun tingkat keberanian ya Mas ya. Aja to kok pesinden kadang kala nek Mas Heru ngemseni campur sari sore sing nanggap diseneni kok. Penyerahan gunungan. Dang to dang buka. Iya sing nanggap kok diseneni. Terus Nena. Sandang kelawan pangan Hacut ke? ya iku bagian nipun wong malek sabarana rima Makasih, jan luar biasa. Tembangnya apa, Dok? Wis bebas merdeka. Apa? kadung tresno napa Manut bebas. Aku wis ora wani ngarani nek kamu. Wis manut. Tembang iki nek disenengi karo atine iki biasane menyanyikannya atau menembangkannya itu dari hati. oh iya meh rahina nggih Mas Boleh, boleh. Ya, mangga Dek. was merahina sumirat ing witan maratani wiwit mangkat anggarap sawae
Mosok to, Nduk. Nek ra kleru sampeyan duwe adik sing biyen seneng wayang ya? Nggih, betul. Benar. Masih suka wayang atau tidak? Masih. Aku seneng saiki nek cah cilik-cilik demen wayang ngono. Alhamdulillah. Demen ngono lho aku ora cah cilik demen wayang kan mesti tak tukokke, Nduk. Oh gitu. Ora ketang wayang-wayang sapa sih. Terima kasih Mas Akbar. Sing penting ora njaluk sepeda listrik ya. Ya ya terus. Monggo wancing undang tikang Meh ora hina sesarengan kali Dik Lintang Kairo. Oke. Atur dumateng sedaya warga masyarakat Depok. Dadya dusun ingkang gemah ripah lah jinawi. Ya. Oke. Telaske, Bu. Heeh. Monggo bedai wancing undang tigang Nduk Lintang jangan duduk dulu. Iya, Mas Dara. Ini kita sebelum menaikkan nuwun inggih menika Pak Bayan Imam Siswanto, Bapak Jito, Kang Sarto, Bapak Mujadi. Nggih. Menika
Sampean tak pasangke salah satu sinden Astabrata, engko berdua engko bareng-bareng ngunggahne para Oh terhormat. iya siap. Dek Lintang itu dari dulu karakternya tetap sama. Halus, lembut, feminim, sopan. Ah nggih. Dadi tak gandengne sing sekarakter sing sefrekuensi. Oh gitu siapa Yang mana, halus, mana? yang sopan, yang feminim, yang santun. Aku ero. Mbak sapa? Ibu. Loh kok ibu? Mbak Seli. Oh Mbak Seli. Yang mana Iya, ini Mbak ya Seli? yang itu, wah itu santun sekali. Oh masa Kalem kamu sih? sama plek ketiplek Kok sama nggak Lintang percaya kayak gitu. ya aku ya. Loh iya no. Sepatnya cah coba kayak apa ya? Iya. Ki Lintang opo iki. Mbak Seli, selamat malam Mbak Seli. Selamat malam Dek Lintang. Gimana kabarnya? Alhamdulillah baik. Oh, iya. Lama ya nggak berjumpa ya. Lama banget. Sik ta wong tak lem santun priyayine lembut feminim kaya Lintang kok joget nganti bedat kabeh wilanemu. Lho tenan. Lah, kula niku- Nek polah ya aja nemen-nemen. Sing nggih Mas, bledeh. Lah iya to. Kuwi rong nyanyi lho kuwi lagi ngadeg tok wis bedat. Ngapunten nggih Bapak Ibu kedap wonten urusan. Mosok penonton kok guru ngenteni kebaya bedat lho. Lah niku wau kula nggih pun santun lho pun paring salam-salam ten penonton. Oh, iya. Nggih niku bentuk santun saya lho Mas Akbar. Ya percaya Sel. Boleh melaku Jan. Anu Mbak Lintang sudah kenal tak sama Mbak Seli? Sudah pernah bertemu di mana ayo? Di Malang. Oh iya, ternyata masih ingat Mas. Niki sing ngeratoni Malang. Oh, Lah, jenengan boten Ratu seteran. itu. Kali nyamat. Mangke lek jenengan Mangke lek jenengan sedaya niki pergi ke Malang ke Gunung Kawi tenang wonten kula ten mrika. Wo, demite kowe to. Kok tekan Gunung Kawi barang iki lho. Nggih kula niki tunggale, Mas. Oh iya, wah jan luar biasa. Tak sapa? Apa Seli? Ha-ha. Kowe mbiyen cilikmu po ya sak Lintang ngono kuwi. Nggih, Oh, ya sama iki gitu. kecil, imut, cantik kayak Dek Lintang. Kemayu ira. Kok iso aku diwara kemayu? Aku kan memang cantik. Wah, masa? Nih. Coba sampean lihat Oh, wilo. kecantikanku. Aku wedi karo matamu, Mbak. Loh, dilek cepet aku ki. Ini namanya mata yang lebar. Mana? Kamera mana? Loh, Mau lho. ayo Kamera. kayak Ngene gini. Coba kamera. Ini mata. Ayo, wilo. Kanan mataku ngono. Hah, lihat mata saya. Lihat mata saya. Kok malah kaya cempe to? Mata kanan, mata kiri. Mana mataku? Mana mataku? Wale. Masa aku kok. Wilujeng dalu, Seli. Selamat malam Mas Ada. Semangat 45 to. Semangat 45 spesial buat warga dusun Depok, Mas. Oh iya, Jajal sapa-sapa sih. Jajal, semangatmu kaya ngopo? Mana ya? Heeh, dulu penonton semono kae kok. Disapa dulu Mbak Seli. Heeh. Pak Imam ngelenting rokok. Cakep. Selamat malam warga dusun Depok. Loh, kok gak ana sing nyemauri sih Pak Bu? Selamat malam warga dusun Depok. Ya ampun kok ngemes yang sebelah kanan. Selamat malam Bapak Ibu. Yalah, luwih semangat sing kanan, Mas. Padha wedi Mbak lek mbok plototi ngono. Lah apa? Aku ki semangat. Mataku ini punya bahasa cinta Dek Lintang. Piye? Setiap aku melotot kayak ngene iki. Nah, Lah ya kuwi setiap kuwi wong-wong wedi. loh, iku tanda cintaku. Aku melihat satu persatu warga dusun Depok. Jan kaya CCTV sing mlaku ngene-ngene. Iku saking cintane aku nang warga dusun Depok.
Oh, kuwi bahasa cinta ya. Bahasa cinta, Mas. Saiki Lintang sama Mbak Seli mendampingi para-para ya. Boleh. Niki kula aturi minggah mboten ngira-ngira raos pakurmatan kula, Bapak Jito, Bapak Mujadi, Kang Sarto, Pak Bayan, Imam Siswanto kula aturi minggah wonten ing sasana budaya. Ayo. Nggih, monggo Monggo Bapak Deduk. Jito. Ya. Monggo katuran minggah Bapak Monggo Pak Jito, Pak Mujadi, Pak Bayan, Imam Siswanto. Monggo sedayanipun Bapak. Sing sayo sing rukun Monggo Bapak. Bapak Jito. Lan sedayanipun. Pak Jito, Pak Mujadi, Pak Bayan, Imam Siswanto. Nika. Monggo Pak. Monggo Bapak. Pak Jito, Bapak Bayan. Saken dalu. Menika Bapak. Dia anu mike Pak. Mik-miknya. Mik-miknya. Nun sewu, Bapak. Menika Nah, Bapak apa Jito kate ingkang niki? pundi? Pak Panjenengan? Oh, Bapak Jito. Monggo mriki Pak Jita, ten tengah-tengah mriki. Di Nah, Bapak Jito di sebelah sini, Bapak. Pak Mosok Jito jenengan iki, Pak Oh, Jito iki. Oh, Oh, wajib. lah jenengan pripun to, Pak? ya Jenengan apa sih Pak Jita iki kok nggoroi aku Pak Jita? Aku iku percaya karena sampean Pak Jita. Kok ngono to wis. Kalem. Lajeng Bapak sinten panjenengan, Bapak? Bapak Loto. Bapak Loko. Menika Pak Bayan, nggih. Pak Bayan mariki. Oh, Nggih. mboten ngersakaken minggah? Mangke bibariki Nduk, Oh, nggih. Menawi Nanti wonten mriki, Pak. sepatah dua patah kata atau permintaan lagu monggo Bapak napa badhe dono swanten. Tembang kangen. Oke, siap. Nggih. Tembang Badhe kangen. duet, Bapak. Mas Akbar jaloke wong Jawa iki. Nggih. Sepurane kula gak Jawa. Oh iya, siap. Mbok pilih saderenge nembangaken tembang kangen nggih Mas, barangkali ada satu kata dua kata untuk warga dusun Depok. Ngoten nggih Mas Nggih, nggih. wonten apa mboten Bapak? Nggih, wonten apa mboten? Yo alhamdulillah warga Depok yo seneng ngono ae. Seneng nggih Pak Bu nggih. Senang, Mbak. Senang. Ya ampun Pak Loto, jenengan iki kok lucu dan imut ngeten. Alah. Lah mulai mama aku digoroye karo Pak Loto. Jare Dos dit. Ya, tembang kangen ya, Seli Nggih, dan siap. Lintang mendampingi bapak-bapak. Nggih, Oke. yang nembang Pak Jito kali Pak Loto. Ya didampingi Dek. Anjir. Sama di amping-ampingi di
Menyanyi bersama lah. Menyanyi bersama. Pokoknya niki berempat paduan suara nggih, Mas. Nah. Maka ya dadekke buka saka tenor sik saka langgam. Yo, dadekke cah, yo. Lagune enggak paham. Maka Ya, kayak gitu. Semangat. Oke. Hey. Matur suwun Bapak. Nggih, nderekaken Bapak. Luar biasa. Ya ampun Mas Akbar niku wau Pak Jito oleh nyawer karo ngeten tangane. Redek Mas. Disanding Dek Lintang Kairo redek. Matur nuwun sangat nggih Bapak-bapak. Matur sembah nuwun. Mugi-mugi dilancaraken rezekinipun nggih Pak. Amin. Panjang yuswa sehat selalu. Amin ya rabbal alamin. Nah, saiki Dek Lintang duduk istirahat dulu. Iya, sama terima Mbak Seli kasih. duduk dulu.